Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca kabeh, ya selamat siang, apa sore, apa malam, sembarang lah. Penting jalan raya iki ngarepku. Kian yo kabeh kanca-kanca ayo do. Gresah perkara apa PSBB apa PPKN apa UMKM. Iki mung perkara iki jarene ana patemi. Oh, pandemi kok patemi. Ora usah dipikir mumet. Sing penting ya awak iki jadi WI seger kewarasan. Ora enek wong ning donya iki nek jek seger kewarasan iki terus ora mangan alias mbadok. Lang enek iklan. Wong kabeh iku yo akhirnya kelas aku ngene-ngene lagi tak syukuri dene yo regae ra mergae penting cara ora mangan ayo poso to wong ning donya iki tiwas bumbuk bondo tapi nek sok bakal nang kono ora duwe sangu sing kira-kira iso nulungi cilaka iki yo ngakhire yo neraka kabeh yen yo semua ora usah mbok pikir ruwet apa mikir sing jeru kabeh nah iya yo mong kandel-kandelne wong ku to iki ya tak tuturi kabeh kanca-kanca ora usah mikir leng jeru-jeru wong cara kok kowe iki ora duwe penghasilan to Indonesia iki kaya raya kok alas mblang gentak ambane ra ukur golek sandang pangan iki corok wayah godhong jati lho. Mek godhong jati mbak dol nggo bungkus begenggek lho panganan sing rupane putih molor. Iku ra yo dadi duit. Lah nek wegah penekan mek rencek lung. Indonesia kaya raya kok mau pikir mumet. Aja nyolong dosa. Seneni Allah Subhanahu wa taala. Wong yo semua iku kan yo enek ujiane rintangane. Lah kowe ape mlebu sekolah tes sik yo yo apa ora. He. Kowe lho, kowe sing tak omongi kowe-kowe kabeh sing delok. Aku eling karo dawuhe yaiku jaman aku ijek ngaji nang ndi kae lali aku pondoke tulisane angin lho. Yaiku kae ngomong kok. Dhisik kan diomongi. Ya iku wis pernah ngomong. Sing penting ki ning donya iku iman dan takwa. Lah nek imanem ki ora kuat, takwamu kuat. Yo boro. Iman iki ndek wis lunga nang Kalimantan golek emas. Yo kaya sing didhawuhno Pak Babin nggonku jenenge wong kok nganu kok Jepang jenenge tak kasih murah no kok. Kok yo sepi ngene yo wis. Kowe-kowe iki sing nonton iki sing delok. Yo kemang lelengku. Innallaha ma'asabirin. Enggak dadi gale iki ya. Ngono, mudeng tar artine, nek ra mudeng goleki dhewe. No. Lah kabeh iku yo sik. Kancaku teko. Jenenge Tarmo. Ya kaya Tarmo. Ya wira-wiri. Good guys iso. Sing penting apa? Nang warung ngombe kopi. Iki jaman kuno cilik aku jenenge kerupuk gurung. Kaya selang sedot gurung. Ini tak rasa-rasakno ya kaya kerupuk. Paling ku malah ora usah mau pikir mumet. Sing penting iso nyewoki. Nyewoki biduan-biduan kuwi lho. Kan yo nyewoki kan yo keluar tenaga dadine iki ngamal. Wong berbagi itu indah kok.
Lene cara wong wong ni ra gelem bagi ra yo yo. Ngene wong mripi kok dadah mau pikir mumet mikir pandemi, patemi, sutarmi, alah. Jemaan porong. Ya, ya. Wes. Nek urung mangan. Mangan on dhisik kaya aku kok. Tupuk ae nikmat ngene kok mau mikir patem pandemi kok patemi. Loro. Kowe mrene kuwi masih siji wae kang kanca-kanca kabeh kok. Ora usah mikir mumet perkara patemi apa pandemi, sing penting seger kuarasan. Kerja mangkat. Ya. Kerja. Cukup ngene ae ya. Jolali. Sugrek. Tunggu. Tonton. Like. Comen. Yo, Jack Cobra channel e. Rungono. Krungu apa ora? Yo, cukup sampeyan ae yo. Assalamualaikum.